Cendol dawet yuk, sing apal dikasih mangkok, sebaso sama mangkok ya. Oke. Okay. Rasane wong nandang kangen, rino wengi atiku rasane peteng. Tansah kelingan kepengen nyawang, setelok wae wis semo tenan. Tegane kowe ngapusi nganti sprene suwene aku ngenteni, nang wis batinku ngretes urihku teles kebes netes lu cendol dawet, cendol cendol dawet, cendol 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 dawet seger piro terus si ro lu pat rimo enam pito walu tangkin tangkin tang tangkin tangkin tang tangkin tangkin tang adu-du kelambi anyar sing ning jero lemariku nanging bojo anyar sing mbok pamer kening aku aduh duwangi mawar sing tak sawang ning mripatku nanging kowe lali ngrarani wong kaya aku neng opo seneng aku yen mong gawe loroku pamer bojo anyar ning arepku acitro janji ategane kowe ngapusi nganti sprene suwene aku ngenteni nangis batinku grata soreku telas kebas netes seluning dodoku cendol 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 dawet seger piro terus jiro lu pakai mau enam pintu walu tangkin tangkin tang tangkin tangkin tang tangkin tangkin tang kelambi anyar sing ning jero lemariku nanging bojo anyar sing mbok pamer kene ngaku ayah iki ayo mas adu-du wangi mawar sing tak sawang ning mripatku nanging kowe lali ngelarani wong yo aku aning ngopo seneng aku yen mong gawe loroku pamer bojo anyar ning ngarepku aning ngopo seneng aku yen mong gawe loroku pamer bojo anyar ning ngarepku yo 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 matur suwun.